ndara kula sampun rawuh tindak mriki nyusul kula ewo mugi-mugi Gusti Allah atoke saka ngendi mawon kula ngaturaken tebasiti sukel bunteling ron klapa ndara sakrawipun Ndara Janaka ing adipun Semar kula nyadhong deduka Kakang Semar iya ora dadi ngopo Kakang nggih mbok menawi ora didangu anggenipun ngrantu cedhus niki lho gojekan suwene ram ora dadi ngopo Kakang jrinyatane karo tak nggo ngasuh ngaten iya pripun kula tak nyuwun dawuhipun Ndara Janaka wonten wigatos menapa Ndara Semar kok sajake arep dikanthi tumuju dhateng sawijining papan dunung Kakang Semar wonten dawuh mangertiya aku iki antuk sasmitaning dewa antuk wangsiting Bathara yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan kamangka dudu mung siji kanugrahan iku nanging kaperang dadi telung werna sartane ana telu cacahing kanugrahan Kakang wondene peranganing wahyu kuwi mau ingkang sepisan ingkang bakal dimatedhake dening Jawata ya kuwi ngaran wahyu katentreman ping pindhone wahyu keprajuritan banjur ingkang angka telu wahyu pulung ratu mongko aku wis antuk sasmita tinanggenah ngupaya tumuruning wahyu Kakang nanging enggo seprene aku durung entuk wadhang bakal menyang endi anggone ngupaya kanugrahaning dewa kengaran wahyu Trimanggala ingkang ana telung perkara wahyu kuwi mau Kakang mula aku njaluk iguh pamrayogamu munggo kepinggonku bakal nglakoni sartane nempuh sarana nggonku bakal nggayuh wahyu Trimanggala iki Kakang nuwun sewu kula seneng sakaripun kula bombong wondenten ki apa Pak wondene ndara kula pikantuk sasmitaning dewa merga nek ndara kula Pandhawa pikantuk sasmitaning dewa tinanggenah gayuh wahyu Trimanggala menawi kasembatan gayuh salah sawijining mirangan wahyu Trimanggala Semar mengke nggih ngrasake Semar sak anake mengke nggih ngrasake dayaning kanugrahan iya mula aku njaluk pamrayogamu nek kula niku gampang mawon sing penting kula mengajeng weling karo sampeyan sing ati-ati lho Ndara sing ati-ati wong duwe gegayuhan gedhe niku pancobane ya gedhe wong duwe gegayuhan abot niku pancobane ya ora enteng lah nek sampeyan bingung badhe dateng pundi marga anggenipun badhe nggayuh wahyu nek sampeyan nggugu ature Semar monggo kula dherekke mlaku ngetan mlaku ngetan lempeng ampun menggok ngiwu ampun menggok nengen nek dereng ngantuk trontong sulaing pepadang sampeyan arep nggayuh wahyu Trimanggala Ndara sarating pandam sumula amadang isroning pasare yen ngelani wadon normo kalingan ngrangan sang tiat manahan kong sumungkam kulen sang kakung rerempo alon bobo sira baboyayi eman piratene pronto yayulun pada
ronde ulun tadaya ronde aja keri awake dhewe dole mergo kae bendaramu nggih kae dadi tanggung jawab awake dhewe nggih Mak ngestaken dawuh oh Pak ngestake dawuh oh ndas ngestake dawuh karo bapak ndas ya Pak ngestake dawuhe bapak rasa kesuwen ayo tak nderekake dole Dewisaya intriyaksa sarama rota pamanapa maragana samirana lan parayang Panca Bayu wisikan magulingan lima Rata Sadra sabege perbatang ora mengkoto dhisik Gus ning atase iki wewengkon wana gawat kliwat wingit kepati satu para satupati jalma mesti dadi kondo lah kok teko dadi ana wujuding satriya bagus tanpa cacat pengawak tirta kaya teja sapa kowe aja mati tanpa aran marata daging aku aranmu sapa Gus yen to kowe yaksa takon marang aku iki ora duwe aran lho piye to kuwi jroning wong urip kuwi mesti ana arane ana jenenge aku ora duwe jeneng, aku ora duwe aran nanging duweku kekasih. Oh, ngejak bantah kapinteran kowe ya. Banjur sapa kekasihmu, Den? Takon karo aku iki Panengah Pandhawa. Raden Arjuna kekasihku. Arjuna ya Janaka. Kumbang ali-ali. Oh, sajak iki satriya lanang jagal. Ya syukur yen to pancen wis mangerteni karo aku. Lho. Kowe satriya bagus kok ngirit buldog. Buldog cengelmu kuwi. Menungsa diarani buldog.
bature Ndara iki. Kowe ora gelem tarani buldog. Herder. Sembetengan menungso diarani kewan. Kakang Semar Minggira nggih diladeni ngantos-atos lho Ndara. Iya. Kaya sing pun kula aturake wau, wong ndek pacoban, wong ndek gegayuhan niku pacobane gedhi. Iya, Mara Minggira. Ayo. Kowe arep ngopo kowe liwat kene? Dudu perkaramu sartane dudu wigatimu. Oh, adal. Ora kena budget den kowe kudu bali. Ora ana jamak lumahe dalan mbalekake wong lumaku. Oh. Neng alas kendas buta. Pating prenges. Rambuté pating jebobok bakal lak samar lak sandung lak tigas pacing gulune yar langeneng kalangkana klara pandan muncar tinon lara kekonang surem sorotetan padang oh lada menungso ora tatanan yo ora dosa terus sabel ke pundak serampat ilang nyawamu
Mengerian. Kula ngopo Kakang lakuku mbok ndek? Niki nek sampean bacut malah ming ngeceh-ceh utek. Ngeceh-ceh tenaga, ngeceh-ceh pikiran. Nek sampean mlebu ngalas niki, mesti ketemu buta-buta liyane. Sampean malah rasida arep nggayuh Wahyu Trimanggala malah ming nggayuh Wahyu buta. Buta wae nek laris ora apa-apa. Sampean ki ora. Nggih jane arep mayang wengi awan mayang cakruk sik. Mari ngawur kok ora Nek sampean gugu kula, nek sampean daraturi Semar, kula ora sangetutke sampean. Banjur bakal kepiye lelakonku yen to ora mbok derekke. Pun to? Gugu kula. Nek sampean kersa gugu kula mengke kepenak ndara. Banjur aku kon kepiye Kakang? Pun. Sampean mangsu musul mang budal piyambak. Enten pundi durunge sampean duweni rasa pangrasa? Wonten trontong-trontong sing pewadang, wonten tejengking sumunar. Nggih, mriku niku jenenge Wahyu Trimanggala njaluk pamit. Aja kaget do tak aweh. Nggih sik, Pak. Akeh kok dadi Ndara Janaka kan budal dhewe iki. Kowe radong karo kekarepane wong tuwa ya. Engko nek nganti enek apa-apa sing nemahi kanane Ndara Janaka aku ora tanggung. Semari tua-tua tok utek ora kena dienggo atur nyandane. Motor 100 kaya ngono lho kowe. Aku ya mangkel e. Tua-tua tok, gede-gede tok ndase. Isine meng kosong. Ora caturan karo kowe. Nek kowe isih gelem tak aku anak kowe manuta karo bapakmu. Gareng manut. Nggih, Pak, kula manut. Petruk manut. Nggih, kula manut. Bagong manut. Rak. Aku kan manut karo kowe trima dol pemahan mir. Ya kana dalan kana. Ora, ya wis manut wae, mangane aku kelangan pemahan aku tenaran diwarisan. Kowe do megengo napas cah telu. Cepet. Kula. Iya kowe. Petruk gage. Nggih, Pak. Bagong gage. Wah sing tenanan to Gong megeng napas bapak ki arep semedi kok ya ora jeneng. Wis lah. Arep kepiye karepane wong tuwa siji. Aku tak minta ngersaning Gusti, muga-muga eneng kaelokan sing dumadi to, Le. Nanti ya? Loh, nanti piye? Wah aku dadi nang ngarepmu iki mau aku ra ning mburi dhewe to aku. Lah iya. Aku mau ra ning mburimu. Terus ngarepku rak kowe. Ngarep dhewe rak gareng. Iya. Mer, piye? Aku tok kapake. Kapake piye? Aku dadi irungku dawa banget. Iki kok nek bayeme iki. Bayem truk. Bayem tur. Bayem tur to? Gareng nanti gareng. Ambuh. Kowe tak omongi. Piye, Pak? Wis dadi wujude gajah. Weh lah. Lah weh.
Gajah. Heeh. Lah edan. Terus Ki kethok wae apa iki gadinge apa? Ateneh wengkut bali dadi menungsa kowe ompong, Gong. Lumayan nggih pipa apik banget iki. 10 juta. Weh, punjul. Ora iki gajah kok ming semene, Mir. Nek gajah ming cilik ya giji. Senengane kok ora. Ora kaya gajahe Marno ta iki? Ora. Nek gajah celengan kok kae. Ora tru sembetengan ora. Kowe iki eneng nggon rai Bagong. Waduh. Berarti iki sing nggawe kewajiban omongan aku iki. Heeh. Dadi ndirung dawa kaya ngene. Makaya bekantan gajah ora. Kowe dadi apa, Tru? Iki aku midak iki aku napake. Oh, berarti kowe dadi sikil. Heeh. Lah iki perkarane ora iki perkarane garing entuk nggon apa iki? Kang. Kowe bejo le entuk rai ngarep. Aku oleh apa? Aku oleh rai mburi. Terus nang ngentut lho. Ora. Nek kowe ngentut iki irungku sing kok liwat. Iki bolongan irungku dadi ming siji nyimpling kaya ngene iki. Ora apa-apa nyimplingan cilik kok elastis kuwi ra. Elastis ora. Kowe engko keliwatan bakso jumbo barang kowe kok. Keliwatan bakso beranak kowe engko. Bakso beranak. Telek gajah ora bunder-bunder gede-gede temen. Ngawur. Terus iki kan piye iki? Kowe nek nggugu aku kowe neng Ngestina. Heeh. Terus? Ya terus ngapa? Tak kocok. Tak dol larange. Bocah iki nek ora manut wong tuwa bola-bali. Ya. Kowe nek kena tak omongi, kowe neng Ngestina. Terus neng Taman Keputren. Heeh. Petuk ana Dewi Banowati. Ngopo methuke Dewi Banowati barang? Wis ora usah takon ngopo petuk ana Dewi Banowati. Pethuki weden-weden ana nganti mlayu tole. Oke. Siapa takut? Tanane. Terus? Pokoke kowe sedia ya, Tru. Moh. Mir. Piye? Iki kok ndolake kok gajah lenang to, Mir. Enenge kowe ya wis kuwi wae ora. Wah jan wis kena nggo kukur-kukur iki wah jan. Ning aja sowan ning Ngestina tanpa aran. Terus karepmu kowe tak jenengi Gajah Binggala. Gajah Binggala? Heeh. Ya eling-eling, Tru. Sapa mau? Gajah Binggala. Oh iya. Dieling-eling, Reng. Siapa? Gajah Purba. Apa kok Binggala kok Purba? Wis kono demangkat ora terus sak geleme dhewe. Terus karo nanti ada perlu to, Le. Iblis ora. Narayana Sukma Wicara padha kanthi Raharja sak sowan kita ana ngarsa ulun nggih Nata Ndrawati ya Sukma Wicara nunamit pasang kaliman tabe tinebihna nyelodoni Demawaing tawang towang linepatna saking siku dendaning Ubathara nunangge pukulun sewu lepat aturipun ingkang wayah Narayana inggih ingkang wayah pun Sukma Wicara kula nyuwun lumebareng sih samudra pangaksami wondene sak mangke paduka miji dhateng piswanipun ingkang abdi pun Narayana pukulun kepareng wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Sukma Wicara anggen kula ngabiyantara
wonten ngarsa paduka Iwang Mikulun padha wenang. Inggih Iwang Mikulun nasih prana ing ayimangan ngundaran Dirbawana. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sungkem mangabekti kula kunjuk Mikulun. Iya. Sukma wicara ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana. Nana inggih sampun sanget anggen kawula pundi? Narayana. Kula wonten timbalan. Banjur poto kang dadi wigatine. Sajak semune nggembel wigati anggon kita sowan ana ngarsa ulun. Marata diage jlentrehna sartane jeneng kita matur ana ngarsaning ulun. Narayana. Duh, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang Pukulun? Wondene sak mangke kula wantun. Cumantaka matur wonten ngarsa paduka. Jenyatanipun paduka menika pirsa dhateng mobah musik ing kawontenanipun. Ingkang adipun Narayana inggih adipun Sukma Wicara. Pramila saking menika menawi kula matur napa wontenipun namung badhe ngoyahi segara. Ibarat ulun duwe cangkriman jeneng kita ingkang ambatang cangkriman ulun. Mekaten? Iya. Saya susuhan kula namung badhe nanjaken sartanipun nyenaken babakan kawontenan. Bab sasmitaning dewa ingkang sampun kula tambi bilih para Jawata badhe matedaken kanugrahan tigang perangan inggih menika wahyu katentreman ingkang angka kalih wahyu keprajuritan lajeng ingkang angka 3 wahyu pulung ratu Pukulun menawi sakmangke dipun keparengaken badhe nyadong tumuruning kanugrahan sawanipun ingkang wayah pun Narayana Pukulun saestu menika kula wau mboten kinarya kabetanipun ingkang abdipun Narayana pribadi nanging saperangan wahyu menika kula badhe aturaken dhateng kadang-kadang kula pun para Pandhawa minangka tandha sih katresnanipun ingkang wayah kaliyan para kadang Pandhawa. Asrungkara sidam sekaring bawana langgeng Narayana wonten timbalan Pukulun. Ya pancen kepara nyata lamun ta wahyu cinandung dadi darbaing para Pandhawa. Ya mung siji ingkang wajib kita tampa ya kuwi kang aran wahyu katentreman. Wondene wahyu keprajuritan sak mengko ulun dawuh marang jeneng kita paringna ngersani kadang Punjadipati ya kuwi si Bratasena ya Werkudara jalaran ya mung Werkudara ingkang keduga saguh sarta bisa lan kuwu anggadhuh wahyu keprajuritan ya mung dadi wuning nggere yen to dina sak mengko wahyu pulung ratu wis uncat saka kayewangan mbuh menyang endi papan dununge wondene iki dadi kewajiban kita supaya sak mengko ngupaya menyang endi dununge wahyu pulung ratu sebab wahyu telu mau mboya bakal bisa pisah lamun to katelune mapan ing Pandhawa ya pulung ratu kudu mapan ana ing anggane para Pandhawa monggo wis pinesti yen to wahyu keprajuritan tinampa dening Werkudara lan wahyu katentreman tinampa dening Narayana wondene kang wahyu pulung ratu mau padinen sayekti ing kono bakal manunggal kateluning wahyu kang aran wahyu Trimanunggal ya wahyu Trimanggala Natandrawati Arikat lampahing rata tan pantara prapteng sukuning rata eram kang tumingal dendeng saengga praja ngesnaken dawuh Pukulun menawi sampun tetela dawuh paduka Iwang Mikulun padha menang kula nyuwun pamit marata diage tata-tata sadurunge jeneng kita bali mring Madyapada ulun bakal paring wahyu keprajuritan sarta kang wahyu katentreman ana ngarsa jeneng kita ngestaken dawuh Pukulun.
Ya jagat pangestu Wara ora mengko to dhisik. Ning atase aku isih manjing alamantara lah kok dadi ora pangling. Iki sukma wicara saka Kakang Senggana. Sinuwun Ndarawati inggih. Teka paduka ugi mapan wonten ing alamantara. Lho, Kakang Anoman wonten dawuh. Mangerti ya, anane aku manjing alamantara iki mergo aku saka bubar sowan ngersani Sang Hyang Padawenang. Saka kayuwangan Ngundarandir Bawana, aku antuk kanugrahaning dewa, ya kuwi wahyu katentreman sartane wahyu keprajuritan. Banjur sak mengko ngendikane Hyang Mikulun Padawenang ana siji peranganing wahyu Trimanggola ingkang ngoncat ya kuwi ngaran Wahyu Pulung Ratu. Apa kira-kira Kakang Senggana mangerteni? Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempet kaambet. Mboten kateges kula menika badhe kumawantun, mboten kateges kula menika badhe kemeruh menika mboten. Nanging menawi badhe nanjaken wonten pundi dunungipun Wahyu Pulung Ratu, monggo kula aturi ndherekaken lampahipun ingkang abdi. Yo, ayo tandhakake Kakang. Wah, Jaini ngethok. Jagat pangestu Ngara Pawanarya wonten dawuh nggih. Boten kinten babar pisan. Jebul menapa ingkang dipun aturaken dening Prabu Lindu Bandang niku kababar dados pakati boten namung kandhang wonten ing pangucap. Lah enggak ya sembada tenan ana wong wis keclaping netra leceting wicara guna kasantikan enggak ya kababar dados kasunyatan menika lho nggih. Malah menika Kakang Anoman sampun boten wonten napasipun. Lah nek ngaten pun mati ta niku munyuke. Pun gandeng paduka sampun ngliga bedha mongger. Sak mangke kula aturi nigas kemawon jangganipun Anoman. Kinarya srana langgeng dayaning Wahyu Pulung Ratu anggenipun mapan wonten angganipun Gusti Ayu Banawati nggih anak Prabu. Mangga. Papan iki. Kethuke jan dominan. Lah wilaiten. Lah kok teko dadian ning wujuding gajah ingkang ngayomi marang uripe Senggana. Wah. Lah wong ki nek isih diwelasi karo dewane. Tak kira ora bakal bisa dijangka patine nadyan kanthi srana apa wae. Ya.
tak tontone gajah iki sejatine duwe niat apa kok nulungi karo jasate Anoman. Gambar arum sang kusuma Setyadi tobat ana wujute gajah ingkang mlebu ning Taman Keputren Taman Sari Negara Ngastina. Heeh. Tobat. Iki janjane gajah apa banyak? Masa lek aku mbengah kaya banyak. Ambo. Ayo kaya gajah wae. Sing ngimbang to nek mlaku menengo ndak konangan. Gareng we gareng. Sekelenger yake semaput mambu silit kowe. Aku tau kaya entuk nggon wadidang lho bocah iki. Entuk nggon. Ha iya. Kowe sapa ngaku kok malah grenang-greneng dhewe? Aja kaget aku juting sato kewan ya aku gajah alasanku oke. Kowe gajah alasan? Heeh. Kowe delok iki enek bayeme iki. Lah tobat sapa aranmu sapa? Aku iso tata jalma. Dewi Sri Kandi. Lah tobat. Sri Kandi sapa? Sapa kowe iki? Banowati. Kowe gendane Janaka ta kowe? Hus. Lah tobat kowe iki meng wujuding sato kewan kok ngarani sing ora-ora nganti kaya ngerti-ngerti kok. Ngerti bae, videoku isih 3 kok. Aduh. Meh konangan terus modar. Mangrembug video barang kok kowe ora konangan nek kowe uang. Aku enggak dolop lho, Truk. Apa iya? Kayak kaos kuning kae. Jan kae karepe arep rabi meneh. Oh Baladewa bojone mung siji kok pati arep loro. Pati sapa? Pragoto kok. Lho kae Pragoto kae. Ning teko ketemu aku pas guyune. Iya. Iki malah omongan dhewe Pak Tobat. Aku Gajah Binggala. Den anu sapa? Banowati. Gajah Binggala. Heeh, bener. Gareng ki ngopo ya cacak apa ya kae? Embuk. Cak. Mbok menawa cacak wadidang ngono. Kowe Gajah Binggala. Heeh. Kuwi gatimo apa methuke kelawan Dewi Banowati ning Taman Sari? Aku arep takon karo kowe. Piye? Kowe demenan karo Janaka ta kowe? Hah? Kowe ngerti aku aja ngapusi kowe. Tegese piye kowe matur sing kaya ngono ngucap ngrasani sing kaya ngono karo aku? Lho, mau lu sing wis tak omongke. Aku ngerti bukti nyatane kok. Ayo. Aku tak takon karo kowe. Kowe mending jujur apa kowe pilih tak gading terus kowe tak telale. Ning sarunge tak pateni tak pangan sik kowe. Piye kuwi? Tenan kowe. Sarunge tak pateni kowe tak pangan sik kowe. Kowe cemokot kok kowe. Pangan ebel kok kowe. Kowe iki guneman apa? Lho, guneman cara gajah. Ning rak ya iso nyambung karo guneman cara menungso. Aku tak takon karo kowe. Piye? Ora ngucek-ucek. Apa jenenge?
apa? Ibaratnya kowe iki apa ya aku korane kok angel banget aku ora tau ngece wong wedok kaya ngene. Ah terus piye? Kowe iki janjane di apik tok njabane ning mbasa diambu. Kenyih. Kenyih. Kontrasi. Mambemu ora. Ayo kowe. Kowe manut aku. Kowe iki ndek bojo Duryudana, kowe iki dadi garwa Prameswari lho kowe. Kowe karo wong lenang kok ngapusi terus ramesake apa piye? Digoleki sandang pangan kok kowe malah berbuat sing ora-ora. Kowe sedeng to kowe demenan karo Janaka to kowe? Ora Batopet, ora apa wong wingi nginep nang Hotel Victoria kok kowe. Ngendi ya, Kong? Aku ngerti wingi. Batopet, wis ana gajah kok sageleme dhewe aku. Ora engko sik. Ngapa? Kowe kok ngarani wingi nginep nang Hotel Victoria ngono? Karo aku wingi. Wah. Mulane kok ora mbok menawa kang omah konangan doyak terus. Doyak. Prakudara. Wah. Kresna kakangku gawe kaget. Jugara kanggonku topo. Siadi nggayuh Wahyu Trimanggala ya. Kowe ngerti? Ngerti wae. Pun kakang ki apa to sing ora ngerti saka atimu? Terus karepmu piye apa kowe arep ngewangi-wangi karo Prakudara? Aku ora arep ngewangi karo kowe, ning aku arep mbagahi wahyu karo kowe. Lire piye? Tampanana. Wah. Ana daya pangaribawa ingkang gedhe, ki mau dayane ngopo? Kuwi wadu sing mbok gayuh. Coba aku ora weruh iki apa kowe nglebokke apa demit apa lho dudu kuwi sing mbok gayuh kuwi peranganing Wahyu Trimanggala pun kakang bubar sowan sengursaning Sang Hyang Padawenang pun kakang antuk kumanan wahyu katentreman banjur Si Adi Werkudara antuk wujuding wahyu keprajuritan ning kuciwane perangane Wahyu Trimanggala ingkang pungasan ya kuwi ngaran Wahyu Pulung Ratu oncat saka kayangan Werkudara. Arjuna methuke lan pun kakang nggih jlamprong rene ngowo mboten nangsang nggih tak wangsul aja Koko Prabu piye iten saking katebian kok kula nyumurupi cahya sumunar ngantos damel sulap paningalipun Kang Rayi sareng kula perpeki lha kok jebul menika Koko Prabu Kresna kalan Kakang Mas Jodipati. Apa iya? Nggih.
kenging menapa teka nggadahi kawontenanan pasemon lan daya pangariba ingkang tuhu yekti ageng Koko Prabu. Alah. Lho ora ana apa-apa kok pun Kakang ya ming tetenguk nang kene kok. Kakang Mas. Oh. Panjenengan pikantuk menapa? Entuk tangan aku. Wah, takoni kok. Gleleng. Entuk wahyu terus gleleng. Sapa sing entuk wahyu ki sapa? Ora ana wong entuk wahyu kok. Lah niku. Endi? Niku lho niku. Niku Kakang Mas Jodipati nggih angsal kok. Ora wae. Ora yo ora. Iya, ora entuk. Sok gawe-gawe ra. Kula menika ngraosaken ampun dipaidu. Lho iki ming pikiranmu Janaka iki ming penggalihmu. Batuk itu Janaka tulung ana. Janaka tulung ana aku Janaka. Janaka tulung ana mbayumu, Janaka tulung ana aku tenan Janaka. Janaka aku ketiwasan tenan Janaka. Arjuna panengah. Tulung ana aku wong bagus, tulung ana aku wong bagus. Tulung ana. Nuwun sewu menika Yayi Ratu Banowati. Kakang Mbok Banowati teka nganggul dhateng ngayanipun ingkang rayi pun Arjuna. Betul. Tulung ana ketiwasan tenan Janaka. Ketiwasan kados pundi? Aku diuyak wujude gajah. Gajah kuwi mau iso tata jalma. Kamangka ngoman-oman ngelek-elek marang jenenge mbakyumu Janaka. Tulung ana tenan Janaka. Janaka tulung ana aku tenan ya Janaka tulung ana aku tenan. Nuwun sewu Yayi Ratu. Pripun? Panjenengan menika mboten ngraosaken napa dos pundi? Inggih ngraosaken menapa? Enak. Lho. Kok lajeng mekaten menika lho. Ngrangkul Janaka menika kepenak. Ngrangkul wong bagus, ngrangkul wong bagus batu ngrangkul wong bagus kaya tire ngrangkul diwane Asmara. Lho nggih. Nanging menapa panjenengan menika mboten karaos. Krasa apa? Dereng krasa. Duka nek Yayi Arjuna kirangan. Menapa mboten karaos bilih panjenengan menika koncatan wujudipun Wahyu Pulung Ratu ingkang sak mangke sampun manjing wonten angganipun Yayi Arjuna. Batopet mbok yo ben. Mbok yo sampun ngaten lho. Kula ora kedunungan wahyu ora pateken. Sing penting kula saged ngrangkul Janaka saged kula rangkul. Sampun Kakang Mbok sampun ngantos damel wirangipun ingkang rayi. Kowe wirang nek tak rangkul tak ambungi. Wirang ngono apa piye? Wonten pundi gajahipun kula tontonipun kae saja mbujung bujang. Dan lah kok dadi Banowati njaluk pengayoman karo gendane, njaluk pengayoman karo apa jenenge sugar daddy-ne. Ngawur ora. Lah menungso ora tatanan. Gajah Binggala sing ora nrimake. Apa kowe kengaran Gajah Binggala? Dasar kepala nata. Kowe Janaka ta kowe? Sapa kowe? Sapa kowe Janaka? Wis ngerti dadak takon. Kowe sing ireng kowe. Sapa kowe Kresna? Lho. Gajah Wasis urung tau tepung kok lah kok teko dadi
Sing gagah gedhe dhuwur kowe. Moko ta kowe? Sapa? Werkudara ta kowe? Wah, duwer. Aja ngono kowe iki dijak rembukan kok ora gelem. Aku rambut kethik. Yung. Iya. Gajah ngono. Gajah. Terus, ambu-ambune konangan iki. Coba maju kok. Lah, ora tenan, Truk. Reng, piye penak ning nggon wadidang? Penak apa? Ngene kok ora. Wis badar. Janaka kok ming meneng wae, Tobat gajah kaya sing mirang-mirangke karo mbakyumu, kaya sing mirang-mirangke karo mbakyumu. Yung. Apa to sampean kowe? Kowe ngelek-elek Kakang Mbok Banowati. Gak. Jujur. Nggih, kula dikongkon. Sapa sing ngakon? Pitbull endasmu. Wong tuwa kok. Rumangsane mriki kula cethake, Niki niku mboten dikeparengake karo dienggo napa niku uring-uringan kok ora. Kakang Mbok. Piye? Niku sing kedahe tanggel jawab. Tobat pespa kaya kokean perdondi. Kowe sing utusan karo anakmu. Kowe sing utusan karo anakmu ngono apa piye? Utusan karo anak-anakmu kon dadi gajah, kon ngoman-oman aku. Ben aku keweden, aku ngrangkul Janaka, tumuli wahyu pulung ratu oncat saka anggaku. Ya ngono apa piye? Tobat. Kowe wong tuwa sing ora ngerti marang lelabuhan kowe. Wong tuwa sing ora ngerti marang lelabuhan kowe. Kowe wong tuwa sing ora ngerteni Subasita karo Bendara. Tobat. Lho. Tobat. Gilane Janaka. Ayo sithik neh iki, sithik. Ana wong wedok ngantem kok ora ana lara-larane bang malah. Yayi Ratu Banowati, kula ten dawuh Kakang Prabu. Sampun. Perkawis menika cekap ingkang Ara Kondrawati ingkang ngrambungi kersanipun kula aturi kondur wonten negari Ngastina. Tobat. Janaka matur nuwun. Wong wedok kok setelan. Nggeranu kok Mas Madu. Kakang Semar ki aja sok senenganmu aja kaya ngono. Mboten kaya ngono. Ya nggih mesake sinuwun Duryudana ta. Werkudara dirampungi kae. Yo. Wah, menungso ora tatanan. Ayo ndi Anoman. Kowe wis ngrebut Anoman saka tangane Prabu Lindu Bandang. Wah!
edan. Oh, Werkudara aku njuk ngapura Werkudara. Aku njuk ngapura Werkudara. Werkudara aku njuk ngapura. Aku njuk ngapura. Ora ana pangapura kanggo kowe. Nek kowe durung lunga saka papan kene. Ayo kowe gelem bali ning dangkamu ora. Lho edan. Bangsat aja kowe bangsat. Iblis! Wah, trembelane menungso. Aku marep mateni dapur karo kelakon biangsa kelek kowe. Munyuk putih klera modar-modar parah. Tak bali ae. Lara apa ta? Ngestina nek ndi Serayan niku nek ora badarane Betari Durga nggih badar yet maneh dosa muka. Iya Kakang nggih. Niku wong dipidak ngerti Anoman muring-muring karo muni elek-elek. Misuh-misuh. Kan riyen nggih ngoten niku dosa muka. Iya Kakang Semar nggih. Sedaya pun paripurna, sedaya pun manunggal, tetunggalan dados tunggal. Peranganing Wahyu Trimanggala sampun kempal dados tunggal dipun gayuh dening para Ndara Kula Ngamarta Ndara Pandhawa. Anoman ngaturke panuwun ya Man. Dawa sami-sami iki Lurah Semar. Iya. Leh marep bali sok kapan? Benjang-enjang. Ngreta inggih. Munyuk kok ngreta. Aku ora ngarani kowe. Ya Ces, ora ngarani situ kok. Matur nuwun sinuwun Kresna, Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kali Anoman. Iya Kakang. Ya dipol. Kakang Semar ya. Pungkasane ngatur kula Jaya-Jaya Wijayanti sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten. Mugi sak mengker kula saking mriki keluarga ageng ing Padepokan Surukubeng tansah manggya widodо basuki nering sambikala tebih saking Rubeta kecandha apa kang den uyak panjangkane tansah kecukupan lan dipun cukupi dening Gusti Kang Maha Pirsa lan Maha Mengetahui sinuwun. Iya Kakang Semar nggih wusana panutuping ngatur Jaya-Jaya Wijayanti slamet sing nanggap slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane sinuwun. Matur sembah nuwun. Iya, Kakang Semar Tibus padha-padha. Dipun tutup korining Guthaka sinuwun. Yojo.